Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalatu wassalamu asrofil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin amma ba'du. Para bapak, para ibu sedaya ingkang kula hormati, nggih menika kanca-kanca kula ingkang sampun nderek TikTok kula napa YouTube niki nggih. Sedanten mawon boten saged kula sebat setunggal-setunggal, boten ngirangi rasa hormat kula dumateng panjenengan sedaya. Ingkang kula hormati menika rencang-rencang kula saking Mas Yaki fan group nggih. Kalian Mas Iqbal matur suwun sampun ngeteraken mriki. Nggih menika kula atas nami Gustur Official niki nggih. Kebanggian malih kali kula niki dintenipun Jumat nggih tanggal 11 warsa 2026 nggih niki. Kula bingah sangat saged pinanggih kalian jenengan nggih. Niki kula mboten matur kata-kata namung ngemutaken mawon nggih. Niki dumateng para penggemar kula niki nggih. Sing lare alit niki nggih perlu diemutaken malih nggih. Yen komen mboten usah sing awon-awon nggih, sing sae mawon nggih. Kula mboten purun yen menawi komen ngantos sing awon-awon niku dikon komen iki mboten purun kula nggih. Mboten remen nggih. Dados para bapak ibu sedaya ingkang kula hormati, saperlu ngemutaken jenengan nggih, ampun bosen-bosen ningali kula nggih. Ningali kula ampun bosen-bosen Gustur Official iki nggih. Mugia tansah remen pinanggih kula nggih. Mugi-mugi tansah panjang yuswa, kathah rezeki nggih, saged pinanggihan kula terus nggih bendinten. Para bapak, para ibu yang kula hormati, nggih menika acaranipun nggih niki ngobrol sesarengan nggih. Nggih acarane nggih nama niki mawon nggih. Mboten nonton acara liyane. Berhubung kula niki kacamatanan nggih, tetes pripun nggih. Nek menurut jenengan niki sae napa awon nggih niki. Tergantung paningali jenengan nggih. Nek jenengan ningali sae nggih mboten napa-napa nggih. Niku tergantung jenengan. Tergantung mripate jenengan nggih. Para bapak, para ibu nggih ngeten mawon nggih kang saged kula aturaken mbok menawi wonten kelintah-kelintunipun anggen kula matur nggih. Niki sampun wonten bintang tamunipun ingkang sampun medal nggih. Menika wonten Batar KDI ingkang sampun medal nggih. Kula aturi jumeneng ten mriki sak perlu nderekaken obrolan ngoten iki nggih. Nggih, ngeten mawon kang saged kula aturaken ihdinas siratal mustaqim nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mboten kata lupa jenengan like, komen, kalian subscribe nggih. Matur suwun.